iki delok kas wis poso. Wong tak abani tak resik-resik lingkungan masuk. Kita resik poso. Oh, lah kok wis awan. Ya wis blonjo sak oleh ae yo. Lah kok kempot rene. Sok kabeh. Kencang. Iki digang ngarit irane ngopen. Motor nek rawas wis tuwek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana ponteng kae. Enek acarane. Wong blonjo direpoti yo yo. Oke. Ya lah nang bedhe kami tuwa melkil dapurane. Wis sing wetek. Kami tuwa nang opo neh ya bergawe. Kami tuwa Mas. Ayo tangi to lah. Oh, lek batang iki. Kamu iki pamong. Ono kerja bakti kono. Sini wong gerang. Janji di kon minggat mulai. Ini saos. Nangi. Ayo mulai kerja bakti. Alah ngopo nih Pak aku. Tur wae lah. Kami tuh orang bejo haji. Lah kok kowe marah? Iya, bojone nanti. Terus ya rakyat yang ini oleh bantuan nyeneni pamo mau dipanggil jam itu jam 09.00 lagi. Mas lagi hukum ayo kabeh bisa lo sih gak kasih ini semuanya ya ke rontok iblis ambil alatnya masing-masing jalan. Jadi kamu dua celeng-celengmu.
Ayo kok diplompot dobongi. Siap. Kaget to kok. Wektune iki jemah iki, bukan jemah. Mulane panggil esuk kita moro. Dipamongi kok gampang. Niki masuk kabeh tak usul. Bantuan. Blok. Kerja bakti terus ini rokok yo ora, jaminan yo ora. Jamu kami to meleki. Kerja bakti ya. Ayo tenan. Ini ki mang aku nggarap pusan yo rong dadi wis ana pengumuman kami tuwa. Oh, mbah. Kono pena karep penggerak tok. Lah sing kene no, tenagane dirasakne to. Ayo pegel no. Aneh-aneh wae. Lah padune kaliran kabeh to wong-wong. Gremeng rasani wong. Yo ora ngrungu. Aduh kan. Loh, nyokek. Loh, nyokek kabeh. Dukane aja pikir. Udah. Ayo. Kocok iki. Ayo. Wes rakaprak. Jaminane teko. Jetak tapi ngene iki. Kopi. Kopi ra eneng. Kopine yo ra eneng. Gimana? Kami tuh orang entro. Jajan 500-an nih lho, jajan 500-an. Wong Jawa ini iki. Mangan tak mangan penting kumpul. Beda profesi, satu tujuan. Ramangan yo kali reno.